Mam. Bapak tangannya Rosa, Dok. Udah mlebu ae wis. Iya, Pak. Wis mulai tak dorong. Wes saya kemang pamit Bapak menjero ya. Oh ya wis. Nggih. Lapot kok gurung ganti sih. Mungkin sih males. Wah, apa mas-mas? Mas ganti? Nggih. Pas mari ganti nang pawon. Mak. Iya, Bu. Ah, kene. Terus nang apik mangan. Mangan sing akeh, kan kok koyo arep kurang gizi. Wis sekolah niku. Oh. Damel kula kasal mulane kula ketinggal kekurangan gizi lan. Wis mangan. Nanti arek mang, cari mangan kok katuman. Astagfirullahaladzim, Dok. Jika nani bolak-balik aja mangan di kamar. Nggih napa sih, Bu? Gak oleh jadi wong biyen iku, ngare koyo wong loro. Mulai loro temen yo piye? Mitos, Bu, mitos. Jenengan kok tasih percaya kali mitos ya mboten nenten ngono iku. Gandani, ket wong biyen iku ngomong gak oleh mangan di kamar iku. Nggih, nggih, Pun. Wis mbok sak karepmu. Bu, gak tukaran terus mbak Putri iku. Putri lho, Pak. Gak kena juga nih. Mosok bendino mangan di kamar iku lho. Yo ala wis jarno ta jenenge arek enom. Ya sedang siap-siap marang anak pengajian nang ngarep. Wis. Jangan. Mau dibangun ibunya, Bu. Aduh, serius. Habis kok itu? Ayo kita selesai. Astagfirullahaladzim, Dok. Kita ngapu aja kok kayak nyapu. Ampun, tentu kedengeran. Duh, ya Allah. Arek wedok iku gak oleh mau bengi-bengi. Gak seret terus gini. Ini kok ngapunten. Ya wis gak usah tukaran wis bengi gak ilok. Ya wis nek ngono Putri nanti terus olehnya aku. Bapak mbak Ibu kate nunggu kate masak. Iya, Pak. Ayo Bu. Hei, masih dekat kan, Pak? Belum lagi nih kan? Ya, ya. Tunggu. Pergi kemana, Pak? Bukan saya, dan saya kira tahu kemana. Ayo ya, tapi lo kenapa ya? Mesti ya, yang kemana ya? Mungkin soalnya kok ya, kalau mau ke mana kan kita Ya masuk akal sih, tapi ini ya, mau apa malu? Saya nanya begini kok, mau ngalai orang lah, sing apa lah. Tapi aku lagi tenang. Alah itu Pak. Pernah sih kok dulu logikanya itu. Iya ya, masuk akal sih. Terus masuk ya. Oke, beri hukum. Oke.